Berjuta hikmah di dalam Isra Mi'raj. Isra niku nopo? Isra niku perjalanan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu disebut Isra. Mi'raj itu perjalanan Kanjeng Nabi dimulai dari Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha. Lah, niki terjadi, Isra Mi'raj niki terjadi tahun 620 Masehi. 620 Masehi atau 1 tahun sebelum Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah teng Madinah. Kenging nopo? Lah, niki kula jenengan sedaya membuka riwayat, mangke kula waosaken satu hadis dari Imam Nasai. Cuma Isra Mi'raj niki hikmah sing pertama inggih punika ujian iman. Soale, Bapak Ibu ngapunten, misale perjalanan mriki Jakarta niku pinten jam? Perjalanan mriki Jakarta niku pinten jam? 12 jam. Iku numpak apa? Numpak sepur. Saat tahun 620 niki rak dereng enten kereta. Dereng enten pesawat. Kemudian Rasulullah bercerita bahwa dia melakukan perjalanan antara Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa, Mekah sampai Palestina. Itu dengan perjalanan unta saja butuh beberapa bulan. Lah, niki hanya semalam iso perjalanan Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Akhirnya di antara para muslimin saat itu, tiang-tiang ingkang mukmin niki terpecah menjadi dua tentang keimanannya. Nomor siji murtad. Iki Muhammad wis nglindur iki. Wingi-winginane sing tak rungokne wingi-winginane iku masuk akal kabeh, lah bareng iki wis ora masuk akal. Akhirnya kaum muslimin murtad. Keluar dari Islam, ujian iman. Yang kedua, di antara kaum muslimin ini semakin beriman karena memahami ayatnya. Ayatnya apa? Subhanalladzi asra. Asra itu diperjalankan. Jadi nek Kanjeng Nabi piyambak sing melakukan perjalanan mulai Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa mboten mungkin suwengi. Tapi nek Kanjeng Nabi diperjalankan bukan atas ikhtiarnya, mboten karepe Kanjeng Nabi piyambak, tapi diperjalankan oleh Gusti Allah. Misalnya ngeten. Bu, semut ireng niki mlaku kene Bojonegoro, mlaku semut kene Bojonegoro. Niku pinten dinten nggih kira-kira? Ya sampean kira-kira ae lah. Kene Kapas sampai Bojonegoro semut niku lho butuh waktu pinten dinten? Sak wulan. Wes bayang dadi semut, Pak Wiwit, ya. Tapi nek semut niki dijukuk Pak Eri, dikek ning mobile. Terus mobilnya Pak Heri ngriki Bojonegoro niku pinten? 10 menit. Berarti semut niki saged napa mboten kene Bojonegoro 10 menit? Saged, syaratnya napa? Ya, diperjalankan. Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan perjalanan ini mboten perjalanan piyambak, tapi diperjalankan. Makanya akhirnya sebagian orang mukmin semakin bertambah keimanannya karena Rasulullah tidak berjalan, tapi Rasulullah diperjalankan. Itu jenenge Isra. Terus hikmahnya nopo? Hikmahnya sing pertama inggih punika ujian iman. Kemudian sing nomor kalih inggih punika Isra Mi'raj niki sebagai hadiah. Hadiah Allah dateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena Rasulullah di tahun itu mengalami satu tahun yang sangat memilukan, inggih punika disebut dengan Amul Hazn. Tahun kesedihan. Amul Hazn, tahun kesedihan. Di mana saat niku Rasulullah ditinggal kapundut kalih paman beliau yang membela yang bernama Abu Talib. Terus ditinggal kalih istri tercinta, istri yang membackup perjuangan beliau dari sisi finansial, harta, inggih punika sinten? Sayyidah Khadijah. Sehingga saat niku Nalikane Abu Thalib kalih Sayyidah Khadijah niki kapundhut, Rasulullah mengalami satu intimidasi, berulang-ulang ancaman, bahkan Rasulullah niki ajengipun pejahi. Pernah setelah Sayyidah Khadijah kapundhut, setelah Abu Thalib niki kapundhut, enten seorang jahiliyah kafir Quraisy yang bernama Uqbah bin Abi Mu'aid niki nyegat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi diindi-indii, langsung Kanjeng Nabi niki dicekel nganggo tampar, gulune langsung dicekik dari belakang dengan harapan saat niku Kanjeng Nabi kapundhut. Tapi ketika itu Abu Bakar lewat dan langsung melerai Uqbah niki bin Abi Mu'aid niki, langsung Rasulullah selamat. Tidak hanya itu, seluruh orang muslimin yang saat itu ditinggalkan oleh Sayyidah Khadijah dan Abi Thalib mengalami satu penderitaan, penyiksaan. Jadi coro tiyang ngoten pun mulane diarani napa, amul hazn atau amul huzni, yaitu tahun kesedihan. Terus akhirnya kalih Gusti Allah dihadiahi traveling. Traveling yang paling spektakuler niku Isra Mi'raj. Perjalanan antara Mekah sampai Palestina. Dari Palestina sampai Sidratul Muntaha, melihat cakrawala luar biasa di alam semesta. Mulane niki hikmahe wong iku nek susah nggonen metu, engko ora ayem. Bu, jenengan susah, Bu. Susah kurang jalan-jalan. Kok ana wong susah iku tandane kurang jalan-jalan. Enten sing bojone ngelu terus. Oh, mboten lah. Sing mboten berarti wis sering jalan-jalan. Aku takok kene kok ora akeh. Enten sing gadah bojo senengane gadah penyakit ngelu. Jangan jalan-jalan. Rasulullah niku kalau teng riwayat-riwayat, jalan-jalan Kanjeng Nabi niku dina Kemis. Kula nate mempraktekkan beberapa tahun, jalan-jalan kula niku Kemis. Terus akhirnya kula ganti sak mangke Rebu, 2 minggu pisan. Keranten saking padate jadwal. Akhir sak niki Rebu. Pokoknya Rebu aja mbok ganggu. Kak Ndom sing dolan ngamuk. Jenenge nizam runtut, tapi bi ghairi nizam. Ora runtut blas. Mosok jam 10 esuk wayahe kiai kok dolan. Kiai ku nek jam 10 esuk istirahat karo bojone, ngomong bojone, mbok dolani ae. Nek dolan niku wayahe ora istirahat ngono lho ya. Jadi pun, jadi Rasulullah dihadiahi Isra Mi'raj itu traveling spektakuler, traveling terbaik karena Rasulullah mengalami tahun kesedihan. Mulane pelajarane, sapa wae sing keluargane ana susah, jangan metu. Wong kok gampang sakit, jangan metu. Berarti harus berbiaya mahal, ya karek to kekuatane. Jangan terlalu banyak gaya. Yo mampune neng guritan, yo neng guritane omah. Yo kan metu niku jenengan nek bayang metu teng pundi ta, Bu? Neng pantai lah ngono. Ngene gak le sing lanang pegel ngrasakne. Mampune numpak sepeda motor bensinnya dicukupi. Nek eman duwite rono Proliman ngidul, ning kono ya ana di Sampang, ana alas, ana kan ya wis empun ngoten pun cekap. Penak ta ya? Jalan-jalan untuk bahagia itu tidak harus mahal. Walah, sing seneng kok sing wedok tambahan. Mulane kadang-kadang kula nate ditangleti, "Ustaz, hukume tayo niku pripun?" Lah, tayo piye ta maksudnya? Itu bahagia anak, istri, tapi derita suami. Sing takok ki mesti suami iki. Teng mriki ya ana sing senengane numpak tayo. Nah, wis anggapen niku traveling rihlah murah ngono wae. Jadi Isra Mi'raj, setelah Rasulullah mengalami tahun Amul Huzni, Rasulullah dihibur oleh Allah dengan di Isra Mi'rajkan. Tetapi traveling bersejarah melewati batas-batas dunia dan melewati batas antara bumi dengan langit. Mangke kula wacaken hadis sing menceritakan Isra Mi'raj niki. Nomor 1, ujian iman. Nomor 2. Fadilah Isra Mi'raj inggih punika kula jenengan sedaya saged mengetahui kebesaran Allah, yaitu Rasulullah melakukan perjalanan, bukan melakukan perjalanan piyambak, tapi diperjalankan. Nomor 3, kula jenengan menawi susah metuwa, aja ning omah wae. Ya ning gurine omah kurang adoh, Bu. Ya ning gurine omah terus mlaku, sing penting mlaku. Ngerti padang hawane jembare donya. Nggih. Pun kula lajengaken. Terus jangan pernah terjadi kebosanan dalam berdakwah. Rasulullah diintimidasi, Rasulullah diancam untuk dibunuh. Bahkan Rasulullah mengalami 1 tahun kesedihan. Rasulullah dengan adanya Isra Mi'raj niki semangat ghirah kembali bertumbuh. Lah niki supados kula jenengan sedaya dadi wong sing berdakwah aja sampai bosen. Ngaji niku apik, apik. Tapi nek ngaji terus ya gampang bosen. Maca Quran apik, apik. Tapi nek maca Quran blegedeg bosen. Lah pripun carane mboten bosen? Kalau kemungkaran banyak varian, maka kebaikan juga harus banyak varian. Coba zaman dik biyen ana karambol. Karambol terus dimodif jadi biliar. Bar biliar terus ana kopik. Baro kopik niku jenisnya beda-beda. Zaman biyen ana pentolan kuning. Jenenge apa kuwi? Domino. Terus apa namanya? Kok kiyu-kiyu barang ya apa? Kok kiyu-kiyu apa? Guys, kalau kemungkaran, kemaksiatan banyak bentuk dan jenisnya, varian-variannya, maka kebaikan juga harus banyak bentuk variannya. Yo ngaji, yo maca Quran, yo solawatan, yo sodakoh, yo mesem karo wong. Pokoknya kebaikan itu harus varian, aja monoton. Sok ngajine yo aja ngene tok ben gak bosen. Sok sekali-kali ngajine jalan-jalan. Yo bayar 100.000 terus ngaji ning bukit opo. Terus gawe family camp. Ben sekali-kali turu alas karo bojone. Isuk ngaji. Dan itu dilakukan Bapak Ibu supados napa? Ben kula jenengan urip niku ben ora bosen. Tapi yo aja ngoyo. Kula kali bojo nggih biasa, kadang-kadang bendina urip kok ngaji nemoni tamu, ndres Quran ngaji nemoni tamu, ngene iki sok apaan gak diganggu wong. Akhirnya sopir mobil tak serahno, apa mobil tak serahno sopir, pondok tak serahno staf pengasuh, kula ngilang kalih bojo kula. HP aja dikakne ndelik ning hotel dhewe kono. Anggete pengen dhewe dadak anake jemrinil 3, Pak. Oh ayo. Tapi ora apa-apa, sing penting ada suasana baru. Jadi wong niku aja sampai bosen. Bahaya sekali ketika seseorang mukmin merasakan kebosanan dalam kebaikan. Makanya sing dadi imam aja ngimami terus, waktu-waktu yo makmum. Ben roh rasane penake dadi makmum. Sing pengen dadi imam gak keturunan sekali-kali kon ngimami ben semangat. Aku wis bosen dadi makmum Pak Yasin, minggir aku tak ngimami. Sekali-kali yo ora apa-apa. Jadi ben urip itu ada apa? Varian. Aja sampai bosen. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, "Fa wallahi la yahillu fa wallahi la yamallu hatta tamallu wa inna ahabbad dina ilaihi dama alaihi sahibuhu." Kanjeng Nabi dawuh, demi Allah, Allah itu tidak akan pernah bosan menerima hambanya sampai kalian bosan. Gusti Allah akan selalu menerima ibadah kita, akan selalu mengganjar ibadah kita sampai kita bosan. Kanjeng Nabi dawuh, dan sebaik-baik amalan ibadah yang dicintai oleh Allah adalah orang yang istiqomah melakukannya. Jadi maca Quran niku apik. 5 juz maca Quran apik, apik. Satu majelis 5 juz apik, apik. Tapi nek istiqomah. Aja kok 5 juz sak jungokan terus 5 wulan gak maca neh. 5 juz terus 5 wulan gak maca neh. Ngono kuwi gak apik. Sing apik masih bendino sak lempir, tapi bendino istiqomah, jangan sampai terjadi kebosanan. Bar subuh zikiran, bakdo zikiran maca Quran sak lempir, bakdo maca Quran lempir goleki wong-wong, oh gak ning wong cah cilik liwat yo, ana cah cilik liwat sumpeli 3000. Enake. Ya kan nggo jajan jan 3000. Golek wong neh. Apa neh iki sing tak lakoni iki? Pokoknya terus banyak varian ibadah. Numpak mobil aja numpak mobil terus, bosen. Sekali-kali apa? Ngontel. Gowes ora apa-apa. Ngeten Bapak Ibu, kula sampaikan nggih ibadah. Ibadah niku bahagia kitutupe ning ndi mau? Mesti digawa Kak Zum iki. Oh, senengane ndelikno. Kena lawane bosen, lawane sumpek niku bahagia. Bahagia niki termasuk amal ibadah ingkang terbaik. Kenging nopo kok bahagia ayem niku menjadi amal ibadah terbaik? Perkara wong ning ayem iku ora ngarah nyalahke pangeran. Sing nyalahke pangeran iku wong ayem apa wong susah? Aku lu kurang apa to? Wiritan wis tak lakoni, maca Quran tak lakoni, uripku kok susah terus. Nek jamaah kapas mesti wis ngerti. Nek eneng wong susah ngene iki berarti apa? Piye carane nambani piye? Kok rung paham kon metu. Jalan-jalan. Harus banyak varian ibadah. Nek ngene iki wong wedok mesti semangat. Kok teko omah ngaji apa Bu? Kon jalan-jalan to, Pak? Wis bolak-balik metu niku tidak harus pakai anggaran. Ngapunten, RT 9 karo RT 10 pasar niku ketok edek, tapi jenengan medal niku pikiran iso benten. Paham nggih maksudnya nggih? Jalan-jalan. Napa malih jenengan nek bakdo wudu Bapak Ibu, nek bakdo wudu tulung metu saka omah umeti kapas. Karena setiap bumi yang diinjak oleh orang yang punya wudu niku bunga ra karo-karan bumi niki. Masya Allah, aku dideki wong sing menjaga wudu. Masya Allah, berkah kuwatah. Ndae jamaah sakmene kae duwe wudu kabeh, terus nek sore-sore nggonjokno bojo karo anake, numpak sepeda ontel utawa numpak motor, ngumeti desa Kapas dalam keadaan punya wudu. Jenengan bahagia, bumi sing dilewati bahagia. Wong apik aja kalah karo wong elek. Masa sing wer-wer ngumeti Kapas kok cah mabuk wae. Wer-wer-wer kok cah mabuk wae piye? Ayo wong soleh-soleh bangkit. Wong soleh-soleh ya kudu nglakoni apik. Pun kula lajengaken. Rihlah. Fa wallahi la yamalullahu hatta tamalu. Demi Allah, Allah tidak akan pernah bosan untuk menerima amal ibadah kita. Hatta tamalu, sampai kalian bosan beribadah. Maka jangan sekali-kali bosan. Wa kana ahabbaddin ilaihi dama alaihi sahibu. Terus Kanjeng Nabi, sesungguhnya yang paling membuat Allah cinta adalah orang yang istiqomah melakukannya. Ora sak piro akeh, ora sak piro jenis ibadahe gedene, tapi yang dilihat adalah istiqomahnya. Pun sing ngaji Aqsa utawa Al-Abror aja mokel. Istiqomah sampai khatam. Allahumma aja khatam Al-Abrore Aqsane tok, ya khatam sak Qur'ane. Kok nek sak khatam Qur'ane lho enten lho jamaah kula Aqsa niku, aku wis bar khatam Qur'an ki ngaji balen neh karek sampean Mbah, baleni kok ngarep apa ngapalo sak ayat rong ayat. Orang yang hafal Quran di dadanya benjing malaikat mungkar nakir niku bingung soalnya ning dadane ana Quran. Malaikat Zabaniyah arep nyiksa bingung, soalnya ning kene ana Quran. Dae muga-muga ana sing ngono, cah, ben khatam jilid 6 terus maca Quran sampai khatam, baru ngapal sak ayat, rong ayat. Allahumma amin. Kula jengaken. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sebelum diisrokan, Rasulullah niki didampingi oleh malaikat Jibril, malaikat Mikail. Untuk apa? Dibedah dadanya, dipendet atine, disuceni nganggo banyu Zam-zam. Untuk apa? Untuk dimasukkan dua hal. Yang pertama adalah iman, yang kedua adalah hikmah. Lho, apa Kanjeng Nabi urung duwe iman kok diisani iman? Kanjeng Nabi manusia terbaik, makhluk terpilih dari sekian jutaan makhluk. Rasulullah yang terpilih, yang paling tebal imannya. Tapi tetap atine Kanjeng Nabi disuceni. Dingumbah nganggo air Zam-zam. Terus dileboni ilmu hikmah. Ilmu hikmah niki ilmu terkuaknya kebenaran secara nyata. Jadi dengan dimasuki ilmu hikmah niki, Rasulullah bisa menguak semua kebenaran secara nyata. Lah, niki Isra Kanjeng Nabi. Lah, nek kula jenengan sedaya berarti kenapa Rasulullah kudu dibelik atine, dadane dibelah, disucikan dengan iman dan hikmah? Karena Rasulullah akan menghadap Allah. Untuk menghadap Allah berarti butuh dua hal, suci zahire, suci batine. Apakah kita bisa seperti Rasulullah? Nek Isra Mi'raj secara nyata mboten saged. Hanya para nabi dan para rasul ingkang saged nglampahi Isra Mi'raj. Lah, kula jenengan Isra'e napa? Isra kula jenengan, perjalanan kula jenengan untuk menghadap Allah yaitu dengan mensucikan badan dengan mandi dan mensucikan fisik badan dengan wudhu. Ini Isra kita. Makanya wong Islam ya kudu ngaji piye carane adus sing bener, piye carane wudhu sing bener. Karena wudhu dan mandi ini adalah membersihkan fisik kita, karena kita akan menghadap Gusti Allah. Ana wong salat dadak mboten saged wudhu. Cara kaidah fikih pripun? Kaidah fikih, apa yang menjadikan tidak sahnya salat? Salat wajib wudhu, berarti wudhu niki wajib napa mboten? Wajib. Karena salat itu wajib dan salat tidak sah tanpa wudhu, maka wudhu hukumnya menjadi wajib. Makanya wong Islam kudu belajar wudhu, kudu belajar mandi, karena ini adalah sebelum kita Isra Mi'raj datang Allah. Lah, kemudian nek menghadap Allah harus suci, harus wudhu, harus mandi. Salat niki mensucikan hati. Niki suci. Salat niki mensucikan hati. Kalau wudhu dan mandi ini mensucikan zahir kita, badan kita menjadi bercahaya, menjadi bahagia. Salat ini mensucikan hati kita. Makanya ngapunten, ibadah terbaik niku termasuk sholat. Soalnya sholat niki hubungan langsung kula jenengan kalih Gusti Allah. Nek ibadah-ibadah liyane niku dipaido kalih Allah. Contoh ibadah haji. Al-hajju asyurum ma'lumat. Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji ku difardhokno kalih Allah. Sapa sing kefardonan haji mongko mboten angsal rafath, mboten angsal fusuk, nglakoni kefasikan, kemungkaran, wala jidala, mboten angsal jidal. Lah ayo, ternyata ibadah haji ku yo ana maksiate. Sampeyan gak percaya? Ndang coba haji utawa umroh. Umroh haji kono maksiate. Maksiate apa wong umroh? Kadang-kadang awake roh nek bojone elek wayah ning kono, Pak. Nyawang wong Turki, wah ayune gegep. Akhirnya sing disawangi wong Turki, ae Pak, bojone ketok elek. Lho, kula gadah rencang niku, Bu, nek tawaf ngumeti Ka'bah niku mboten purun teng pinggire Ka'bah. Piyambake seneng ning nggon sing kursi roda lantai atas. Soalnya piyambake pun sering bolak-balik haji. Bareng haji niku biasanya gandengan karo bojone, bareng untel-untelan labbaik Allahumma labbaik, untel-untelan gandengan karo bojone, bareng diplengaki sing digandengi dudu bojone. Wong Turki ayune ra kaprah. Diplengaki, lho kok bojoku ayu. Wong Turki ki cara sampean ki mbok culno apa mbok gembengen terus? Eh, gawa mulai, gawa mulai. Iya. Haji niku, Pak, urung sampai mangkat terus ana maksiat. Ana wong makelaran umroh, ana wong makelaran haji. Enten jenengan mireng ape mangkat kaji ora sida dadak ketipu, enten? Lah ya urung mangkat wis makelaran. Kula gadah rencang ketua PCNU Jepara. Cerita. Wayah haji niku wong padha-padha kiai nggih cerita. Kula iki pas wayah haji tak kira wali aku. Lah pripun iki? Lah ya wong penggaweane ning omah ya ngulang ngaji, ya ngimami salat, istighole ning ilmu terus. Bareng teko Ka'bah iku ya Allah, wayah tawaf untel-untelan kaya ngono pingin ngambung Hajar Aswati angele ra kaprah. Bareng aku langsung dibuka. Tafadhol, tafadhol, monggo monggo, ayo ngambung Hajar Aswad. Pewenak, Masya Allah, iso ngambung Hajar Aswad gampang kaya ngene, tak kira aku wali. Bareng ngambung, dadak aku langsung diceget wong papat, njaluk 400 real. Walah berarti sing ngawal ini makelar. Makelar Hajar Aswad. Lho ternyata umroh haji lho ono maksiat. Sing gak ono maksiat niku salat, Pak. Akikah digawe bisnis, umroh haji digawe bisnis, percetakan Al-Qur'an, nyetak Al-Qur'an ya digawe bisnis, sampai eneng menteri agama korupsi Al-Qur'an. Ibadah liyane ku rawan. Tapi nek salat jenengan nate mireng wong makelaran salat. Kalau ada makelaran salat pasti dipastikan sesat. Wis gak sah salat, bayar ning aku, wis to, beres, gak sah salat, sesat. Karena mungkin dimungkinkan wong jenenge wong agama sing nggawa wong tambahan nyar-nyar. Suatu saat ana wong gak ngerti agama, aku gak sah salat bayar ning nggonmu oleh. Oleh. Iku makelar, pasti itu nama sesat. Sampai hari ini alhamdulillah mboten enten tiyang makelaran salat. Makanya nek Isra Kanjeng Nabi perjalanan antara Madinah, antara Mekah sampai Masjidil Aqsa. Isra kula jenengan mandi dan wudhu. Mi'raj Kanjeng Nabi antara Masjidil Aqsa sampai Sidratul Muntaha, langit yang ketujuh sampai Sidratul Muntaha, maka mi'raj kula jenengan menghadap Allah yaiku dengan salat. Makanya Bapak Ibu ngapunten, salat niku dinikmati estu. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Pokoknya salatku ibadahku kanggo Allah. Jenengan nek ajeng salat, Gusti kula saged madhep panjenengan nggih ngeten niki, jenengan nggih tampi, mboten nggih tampi, kula yakin tandane salate wong ditampa niku iso nglakoni. Termasuk salat niku rezeki. Kula jenengan ditakdir iso salat niku berarti angsal napa? Rezeki saking Allah. Mulane rezeki karo gaji niku beda. Nek gaji niku dhuwit, nek rezeki ora kudu dhuwit. Nek gaji niku pasti hitungane, nek rezeki mboten pasti. Nek gaji niku konggone bos, nek rezeki konggone Gusti Allah. Nek gaji niku iso entek, nek rezeki ora iso entek. Lah rezeki niku tambah kathah tambah sae napa mboten? Sae. Bojo niku termasuk rezeki apa gaji? Wes, rasah diterusno. Mau tambah HP mbok terusno. Oh, bojo termasuk rezeki. Berarti rezeki akeh HP apa akeh sithik? Wes, rasah diterusno, kok tambah mbok terusno tekan ndi. Enggak dem semua nang kon terus ndi. On. Isra kula jenengan mandi dan wudu. Mi'raj kula jenengan dengan apa? Salat. Kula lajengaken maos hadis ingkang dipun riwayataken saking Imam Nasai. Utitu bidabbatin fauqal himari wa dunal baghli. Kanjeng Nabi bercerita ketika perjalanan Isra Mi'raj itu, aku didatangi dengan kendaraan yang kendaraan ini lebih besar dari khimar, lebih kecil dari bighol. Jadi ora khimar ya ora bighol. Kalau kita menyebutnya, yang sering mendengar hadis ini, dinumpakin apa? Buraq. Buraq niki saged numpakno Kanjeng Nabi, nek teng kitab-kitab niku diterangake saking punya rasa tawadhu, rasa malu. Jadi enten kendaraan swarga niku jenenge buraq. Kathah buraq-buraq ingkang lebih hebat. Semua menunggu, ingin momen dinaiki Rasulullah. Semua merasa layak. Aku yang akan dipilih Allah untuk dinaiki Rasul pilihan Allah. Aku yang akan dinaiki Rasulullah. Semua mengharapkan ingin dinaiki. Lah, buraq niki ndepipis neng pojokan, dia malu. Ketika ditanya oleh malaikat Jibril, "Kenapa engkau menundukkan wajah, wahai buraq?" "Karena aku malu. Aku tidak pantas untuk dinaiki Rasulullah, dinaiki manusia terbaik sepanjang zaman. Aku gak pantas, wong liya wae, wong liya wae." Justru perkara tawaduk niki dia terpilih buraq nih. Gedene sak dhuwure khimar, sak ngisore bighol. Khatwuha inda muntaha torfiha. Khatwuha inda muntaha torfiha. Langkah kaki buraq ini secepat pandangan matanya. Ku cara piro kecepatane? Langkah kaki buraq jadi apa nek ngarani per kilometer per jam itu jeneng apa? RPM. Lah, oh. Masa speedometer. Kecepatan. Kecepatan buraq ini sebatas apa yang dilihat. Pus, pus, cowok. Farokibtu wa ma'i Jibril, kemudian aku menaikinya dan bersamaku ada malaikat Jibril. Fasirtu, maka aku melakukan perjalanan. Faqola inzil fasalli. Akhirnya malaikat Jibril mengatakan, "Ya Rasulullah, turunlah dan sholatlah di tempat ini." Fafa'altu. Kemudian aku melakukannya. Faqola atadri aina sholaita. Kemudian setelah aku melakukan sholat itu, malaikat Jibril bertanya, "Ya Rasulullah, apakah engkau tahu di mana kamu sholat?" Kemudian malaikat Jibril mengatakan, "Sholaita bitoibah wa ilaihal muhajiru." Ya Rasulullah, engkau sekarang ini sholat di Toibah. Toibah itu Madinah. Dan nanti kamu akan hijrah ke sini. Jadi Kanjeng Nabi saurunge hijrah empun diduduhno Thaibah. Thaibah iku Madinah. Mulane biasanya enten sing selawatan apa? Ya Thaibah, ya Thaibah, ya dawal ayana ishtaqna lik wal hawa nadana, wal hawa nadana. Thaibah itu apa? Madinah. Maka ada yang mengatakan orang sholawat Thaibah itu syirik karena meminta kepada, ini bukan meminta, itu bentuk kerinduan kita. Misalnya Kak Dom komae Bentoro, pirang-pirang puluh tahun gak tau roh Bentoro, terus muni, "Bentoro, Bentoro, aku rindu padamu, kau mengobati luka hatiku." Apa syirik ngono kuwi? Mboten, wong ora mikir. Ya Thaibah, ya Thaibah, ya dawal ayana, wahai yang mengobati mataku, mengobati mata hatiku, kerinduanku. Thaibah itu disebut oleh malaikat Jibril. Muhammad, yang kamu tempati sholat ini adalah Thaibah. Thaibah itu Madinah yang nanti kamu akan hijrah ke sana. Karena Rasulullah saat itu masih di kota Mekah. ثم قال انزل فصل. Kemudian kami melakukan perjalanan malih. Kemudian malaikat Jibril mengatakan, "Turunlah ya Rasulullah dan sholatlah." Akhirnya itu kemudian aku sholat. فقال أتدري أين صليت? Kemudian malaikat Jibril bertanya lagi, "Ya Rasulullah, apakah kamu tahu di mana kamu sholat sekarang setelah dari Madinah ini?" صليت بطور سيناء. Ya Rasulullah, sekarang dari Madinah melakukan perjalanan lagi, turun lagi, sholat lagi. Di mana kamu sholat ini ya Rasulullah? Aku tidak tahu. Ya Rasulullah, panjenengan ini sholat di Gunung Sinai. Yang Gunung Sinai itu كلم الله موسى عليه السلام. Di Gunung Sinai ini Allah berfirman kepada Nabi Musa. Kemudian melakukan perjalanan lagi. Jadi perjalanan dari mana? Dari Mekah kemudian ke Madinah, dari Madinah ke Gunung Sinai. ثم قال انزل فصل فصليت. Kemudian kamu lakukan perjalanan lagi. Malaikat Jibril mengatakan, "Ya Rasulullah, turunlah dan sholatlah." Kemudian aku sholat. فقال أتدري فصليت. فقال أتدري أين صليت? Ya Rasulullah, apakah engkau tahu sekarang ini kamu di mana sholat? صليت ببيت لحم. Panjenengan niki sholat di Bethlehem. Bethlehem itu mana? حيث ولد عيسى. Di mana Nabi Isa dilahirkan, di Baitul Lahmin atau Bethlehem. Kemudian فدخلت بيت المقدس, kemudian aku masuk Baitul Maqdis. فجمع لي الأنبياء, kemudian aku didatangkan, semua para nabi didatangkan. فقدمني جبريل حتى أممتهم. Malaikat Jibril mendorongku maju ke depan, para nabi dan para rasul ada di belakang dan aku sholat mengimami mereka. Bapak Ibu, dari hadis ingkang kula waos niki napa pelajarane? Betapa pentingnya nyambangi tempat-tempat yang penuh keberkahan. Rasulullah di Isra Mi'raj kan sing disambangi pertama Madinah, diduduhno kali malaikat Jibril, so bakal ning kene sampeyan, hijrah ning kene, menempati, nyambangi tempat yang penuh keberkahan. Diduduhno Gunung Sinai, diduduhno Bethlehem. Pentingnya nyambangi tempat-tempat yang penuh keberkahan. Sehingga teng Baitul Maqdis niki Allah mendatangkan semua para nabi dan para rasul, Rasulullah ngimami. Niki berarti penting juga kula jenengan di tempat-tempat yang penuh berkah tangklet. Ning kene ana wong soleh. Misalnya jenengan dolan teng pundi tangklet, kiai ning mriki asmane sinten? Wonten Habib napa mboten teng mriki? Enten kiai ingkang alim, ingkang soleh napa mboten teng mriki? Sowan pun minta barokah doa, selesai. Itu Isra kita, itu Mi'raj kita. Dik meng dijak dolan-dolan neng pantai seneng. Dijak dolan-dolan neng gunung seneng, bareng bahas dolani wong soleh meneng. Piye? Gawan. Mikir gawan. Ana wong medhit kaya ngono. Biyen niku ana sahabat dolan-dolan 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 mboten beto gawan. Karo Gusti Allah didhawuhi أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات. Kowe iku ndolani Kanjeng Nabi ya, Kanjeng Nabi sampai pokok jawab, pokok jawab, pokok jawab. Nek saurunge tokak takok nggawa-nggawa dhisik ngono lho. Iku sing dawuh Gusti Allah lho. Masa ana wong mikir ngene, kiai mikir gawan. Ana wong medhit kaya ngono kuwi, Pak. Allah, ya Allah. Ana wong mikir gawan kok medhite kaya ngono. Pun, wis balik-balik kok bahas apa. Dadi Rasulullah niku diduduhke kali malaikat Jibril, didelokke ana Madinah, ana Gunung Sinai, ana Bethlehem, di mana tempat-tempat itu diberkahi oleh Allah, yang di tempat itu banyak orang soleh. Hikmahe kula jenengan nek teng pundi-pundi aja lali nyambangi tempat yang penuh berkah, nyambangi neng gone wong sing soleh. Pun kula lajengaken. Kemudian dalam perjalanan Mi'raj, Isra sampun. Jenengan pun nate mireng perjalanan Isra sampai detail ngeten niki nggih. Niki Mi'raj. Akhirnya Mi'raj, Rasulullah pertama niki naik ke langit satu. Ke langit satu panggih kalih sinten? Nabi sinten? Nabi Adam alaihissalam. Jadi ketika naik ke sama langit pertama, Rasulullah bertemu dengan Nabi Adam dengan bentuk yang semestinya. Jadi dhuwure Nabi Adam 60 dhira. Masjid iki pirang meter? Iki 5,5 ketok iki ya. To 6 meter nih. 6. Lah, 10 kali lipatnya niki. Niki dhuwure Nabi Adam. Kepanggih kalih Kanjeng Nabi, disambut oleh Nabi Adam, "Wahai anakku, wahai anakku, selamat datang untukmu," suweneng. Tapi Kanjeng Nabi niku gawok. Soalnya Nabi Adam nek melengak nengen niku guyu, nek melengak ngewo nangis. Nek melengak nengen guyu, nek melengak ngewo nangis. Ditanyakan kepada malaikat Jibril, kenapa Nabi Adam ketika menoleh ke kanan beliau tersenyum, ketika menoleh ke kiri beliau menangis? Wahai Rasulullah, di sebelah kanan Nabi Adam itu tempat di mana disimpannya arwah orang-orang keturunan anak Adam mulai awal sampai akhir, di mana Nabi Adam diperlihatkan anak cucunya yang sedang taat dan bersujud kepada Allah. Sehingga nek melengak nengen roh keapian guyu. Di sebelah kiri itu anak-anak Nabi Adam, anak cucunya sampai hari akhir yang durhaka kepada Allah. Sehingga kabeh anak putune Nabi Adam nek ndelok sing taat ya seneng, Nabi Adam nek ndelok sing yo sedih, nangis. Akhirnya hikmah dari pertemuan ini apa? Hikmah dari pertemuan dengan Nabi Adam adalah di mana tahun pertama hijrah Rasulullah, akhirnya Nabi Adam niku saka swarga pindah neng bumi. Nabi Adam memulai kejayaan di bumi. Rasulullah dari Mekah pindah teng Madinah. Rasulullah memulai kejayaan Islam dari Madinah. Mulane penting ketemu dengan orang-orang yang mengafirmasi kita. Pak Hadi martabake pinten cabang? Papat. Dolani wong sing martabake 50 cabang. Kok ora mirip, umpama ora iso 50 ya 25 mbah 13 ngono. Rasulullah dipertemukan oleh Allah dengan Nabi Adam. Yang Nabi Adam dari surga menuju ke bumi. Rasulullah dari Mekah menuju Madinah. Nabi Adam memulai kejayaannya di bumi. Rasulullah memulai kejayaan Islam dari Madinah. Jadi setiap yang dipertemukan dengan Allah itu ada fadail, ada fadilah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken. Terus naik lagi ke langit kedua. Bertemu dengan siapa? Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa betapa bahagianya bertemu dengan Rasulullah. Dan secara fisik Nabi Isa niki banyak kemiripan dengan Rasulullah. Rambutnya mirip, oval tuh, wajahnya mirip. Hanya bentuk kulitnya yang agak berbeda, tapi sangat mirip. Sehingga Nabi Isa niki sangat senang bertemu dengan Rasulullah. Hikmah ketemu karo Nabi Isa di tahun kedua Hijriyah. Nabi Isa itu sepanjang hidupnya dimusuhi orang-orang Yahudi. Pada tahun kedua Hijriyah Rasulullah di Madinah juga dimusuhi orang-orang Yahudi. Jadi petuk wong niku hati-hati. Sampean ora duwe utang apik-apik, ora duwe utang kok petuk wong sing senengane utang, oh sampean bakal duwe utang. Ini nular. Berarti ketemu orang-orang soleh ngenten iki penting napa mboten? Penting. Wong utange akeh, ketemu wong sing duwe utang. Terus mensiarkan banyak kebaikan, lunas napa mboten? Lunas, ora usah strategi, Pak. Untuk memberitahu Rasulullah bahwa di tahun kedua Hijriyahnya akan banyak orang-orang Yahudi yang memusuhinya, cukup dipertemukan dengan Nabi Isa. Oh, podo. Oh, caranya menghadapi seperti ini, wis ono. Pun naik ke langit ketiga. Bertemu dengan Nabi siapa? Kok gak apal? Sing pertama ketemu karo Nabi siapa? Adam. Sing kedua ketemu karo Nabi Isa. Sing ketiga ketemu karo Nabi Musa Musa. Idris. Kacau, guys. Diamuk ae ngono. Ketemu karo Nabi Idris. Nabi Idris itu adalah, Duh, bar Nabi Isa kok Nabi Idris toh? Siapa dia emang? Yusuf. Yusuf kok Nabi Musa. Yang padha klerune. Lah, gini iki lho ya. Nyawang wong kleru, melok kleru. Tapi Anda bertemu dengan siapa itu hati-hati. Nular. Ketemu karo sapa nular, Pak. Lah ya aku iku pengin bener, bedheki sampean. Kliru aku melu kliru. Itu kalau bahasa sekarang orang-orang modern itu menyebut afirmasi. Afirmasi. Maka bertemulah dengan banyak orang yang orang itu akan menginspirasi kita melakukan hal yang sama dan meraih kebahagiaan yang sama. Makanya sing sumpek-sumpek metuwa golek kanca sing ayem, engko sampean ketularan ayem. Tapi sing kadar ayeme kuadrat. Aja sing ayeme pas-pasan. Wong susah ketemu wong sing ayeme pas-pasan, sing pas-pasan melok susah. Berarti petuk wong lho kudu hati-hati jan, Mbak. Ketika Nabi Muhammad bertemu di langit yang ketiga, bertemu dengan Nabi Yusuf. Yang Rasulullah itu melihat ketampanan Nabi Yusuf, masya Allah. Kanjeng Nabi sempurna, Nabi Yusuf ketampanannya begitu sempurna sampai diceritakno wong wedok-wedok nyekeli gaman ngiris buah ora krasa saking enake ndelok wong ganteng. Orang-orang mukmin besok ketika ruh ini dicabut gak krasa, soale nopo? Nyawang nikmat sing dijanjekno Allah. Padha karo wong wedok nyawang raine Nabi Yusuf. Akhirnya di tahun ketiga Hijriah Rasulullah mengalami persis ujian Nabi Yusuf. Apa ujian Nabi Yusuf? Dicemplung nang sumur, dikhianati dulur-dulure, digawa ning Mesir, didadekno budak. Dan tahun ketiga Hijriah Rasulullah mengalami peperangan, kekalahan peperangan Uhud. Ketemu karo Nabi Yusuf. Sing keempat ketemu dengan Nabi Idris. Siapa Nabi Idris? Nabi Idris adalah hum adamun Idris Nuhun huduma. Nabi Idris adalah orang di dunia yang pertama kali bisa membaca tulis. Jadi onone tulisan abjad, onone tulisan apa yang digunakan untuk menulis yang pertama kali adalah Nabi Idris alaihi salam. Dan betul, tahun keempat Hijriah Rasulullah Muhammad Shallallahu alaihi wasallam tahun keempat Hijriah ngirim surat ke seluruh raja-raja di dunia untuk mengajak dakwah tauhid kepada Islam. Pada tahun keempat Hijriah ketemu Nabi Idris di langit empat di dunia tahun keempat Hijriah nyurati kabeh raja ning alam dunia. Sing langit kelima siapa? Nabi Adam, terus Nabi Isa, bar Nabi Isa terus Nabi Yusuf, bar Nabi Yusuf Nabi Idris. Yang kelima bertemu dengan Nabi Harun. Ketemu pertama Nabi Harun, jenggotnya yang separuh hitam, yang separuh putih. Kenging nopo kok jenggotnya putih? Perkara tau dicekel karo Nabi Musa, murup kebul, kebul, kebul. Terus diculke, akhirnya kebul-kebule jadi putih separuh, sing separuh putih, sing separuh ireng. Mulane nek sampe nek serengen, Bu, aja geleman nyekel jenggote sing lanang. Engko dadi separuh putih, separuh ireng. Iku Nabi Harun. Akhirnya Nabi Harun ini dikhianati oleh orang-orang Yahudi. Yaitu ketika terjadi perang Khandaq. Rasulullah dikhianati oleh orang-orang Yahudi, di mana orang Yahudi yang ada di dalam Madinah kong kali kong dengan orang-orang kafir Mekah. Ketemu wong lho pentinge ngono, Mbak. Mulai monggo kula jenengan sedaya bertemu dengan banyak komunitas kesolehan sehingga kula jenengan sedaya ketemu wong soleh, soleh nular apa-apane nular. Langit keenam ketemu karo Nabi Musa. Nabi Musa niki ketika ketemu dengan Rasulullah, Nabi Musa niki menangis, menangis. Kenapa Nabi Musa menangis? Dia menangisi kesedihan umatnya. Penak men umat Muhammad, wonge akeh, do gampang disepuro. Bani Israel wonge akeh, tapi jak-jakane sepuronane angel. Jadi nangisnya Nabi Musa itu karena dia menangisi umatnya. Sama dengan Rasulullah yang menangisi umatnya. Maka tahun ke-6 Hijriah Rasulullah ini melakukan umroh dan haji dan terhalang sampai ono jenenge Suluh Hudaybiyah. Itu karena Nabi Musa untuk melakukan perjalanan dari Mesir ke Palestina pun Nabi Musa terhalang di tanah yang bernama Ailah. Merek mobil loh, merek mobil. Itu tempat di mana Nabi Musa terhalang sebelum masuk ke Palestina. Dan tahun ke-6 Hijriah Rasulullah melakukan perjalanan haji dan umroh pada tahun 6 Hijriah terhalang di Hudaybiyah dan Rasulullah tidak bisa melakukan haji dan umroh. Masya Allah. Ketika kita bertemu dengan seseorang, itu akan mengafirmasi kejadian dengan kita. Makanya nek ketemu wong sing ati ati, sing sumpek-sumpek ndang janden ning ngene kiai terus engko ayem. Sing duwe utang dan senden ning ngene wong sing ora duwe utang, tapi aja utangi. Wong duwe utang kok mbok utangi. Tambah hilang duitmu, tambah hilang koncomu. Wong ora duwe duit iku kudu dioperasi. Wong kok kebelut utang iku kudu diamputasi. Aja sampai mbok kei dhuwit. Nek mbok kei dhuwit pira-pira tetep entek, dibenahi mentale, dikonconi terus. Tur, sing nomor terakhir di langit yang ketujuh bertemu dengan Nabi Adam, terus Isa, terus Yusuf, terus Idris, terus Harun, terus Musa. Sing nomor 7 sing terakhir, ah cocok kae, Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim ini ngijazahi Kanjeng Nabi Muhammad, ajarkan ke anak cucumu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Dan Nabi Ibrahim mengatakan, wahai Muhammad, tanaman-tanaman surga terbentuk dari zikir itu. Bapak Ibu kula jenengan ngaji salat ngeten niki benjing teng swarga niki dikai tanah entak-entakan. Tanah entak-entakan. Tandurane kula jenengan ingkang nandur. Napa tanduran swarga? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ngencepno ning kono. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ngencepno ning kono. Jenengan sakniki pun nandur pinten hektar? Tandurane swarga niku napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ringkes cerita niki pun jam 9 kurang 7 menit. Dari kesimpulan ini berjuta hikmah di dalam Isra Mi'raj, tapi kula jenengan sedaya dimanapun kita berada temui orang soleh. Dimanapun kita berada cari rahmatnya Allah, karena di tempat yang berkah, di mana orang soleh di situ Allah memberikannya rahmat dan kasih sayang. Makanya kula jenengan hijrah teng pundi-pundi Bu, aja lali ndi ana wong soleh apiki, ndi ana tempat sing apik diapiki. Mulane ziarah Wali Songo niku penting, karena orang-orang soleh zaman dahulu niku penuh rahmah. Tapi sing gak ana ya aja anak-anakno. Engko kapan sedang golek makam digrumbul terus mbok kei mori. Ayo gawe dhewe, mbok gawe lahan wisata. Ya aja ngono maksude. Orang yang betul-betul sudah berjuang, orang yang sudah terkenal kesolehannya, kemasyhurannya, solehannya, monggo teng pundi mawon aja adoh sangka wong soleh. Inilah ringkasan dari Isra Mi'raj pun Rasulullah. Mugi-mugi kula jenengan sedaya saged Isra dengan wudhu, dengan mandi. Saged mi'raj dengan apa? Salat. Bertemu dengan orang-orang yang menginspirasi kita, yang menjadikan hidup kita menjadi lebih baik lagi. Allahumma amin. Dipertemukan dengan oleh Allah dengan orang-orang baik. Mulane wong sukses iku gampang. Piye gampange wong sukses? Gusti Allah methukno karo wong sing nyuksesno dhewe, wong sing apik-apik, ngoten tok. Kula mboten saged ilmu bisnis blenyek tepak wong-wong, mboten saged. Tapi Allah mendatangkan orang-orang sing saged, akhirnya merdamel kalih kula. Akhirnya jadi penggaweanku to padha. Kula mboten saged gawe YouTube, ora iso. Dipethukno bocah sing iso gawe YouTube, ya iso to akhirnya. Itulah cara Allah. Kesimpulannya napa, Dek, wau? Pun jenengan simpul-simpulno dhewe lah. Sing jelas Kanjeng Nabi diajak ketemu banyak nabi dan rasul. Yang ternyata pertemuan dengan nabi dan rasul itu mengafirmasi kejadian-kejadian ingkang terjadi terhadap Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.